Minggu tanggal 24 lor ya. Iki lokasi kedua lor. Nah, iki lor. Barangnya wis tak deleh kene lor. Kabeh telu. Kaos sak stikere, topi sak stikere, karo sangu karo stikere lor ya. Nah, kene iki lor. Ah wis barangnya nang kene iki lor. Wis pokoke digoleki ae lor. Wis mesti temuke lor. Soalnya lokasine strategis penak lor. Nah, iki lho sing request nang kene. Jere akeh rondone lur nang kene iki lur. Mangkane tak deleh tengah-tengah kene ae. Iki tebu-tebune iki enek loro lur. Sing nomor loro saka Koperasi Merah Putih lur ya. Iki lur. Kene iki lur. Soale kidule iki ya tebu-tebu lur, aja kuwe lur. Sing lor iki lur ya. Iki sing penasaran gone iki lho lur. Nah, iki Koperasi Merah Putih Sendang Bumen, Kecamatan Brebek lur ya. Lah ke lore pas itu tebu. Lore maneh lur ya. Wis kene iki lur ya. Wis nggone enak lur pokoke lur. Iki sip. Manuke gemek akeh ngene iki lur. Wis ngene lur ya. Aja lali sing oleh share komen.